Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas ki. Ardo tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Suramu Sembrono, minggiro nek pancen kowe moh perang kowe mundura. Tan tangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Nanging Prawadyabala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra merkencong warudaya pak pong buk boleng kali codhe sapa sing gawe punapi Dik mboten nginten babar pisan bilih Panakawan Bagong berguguk ngutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayiwangan Kakang. Mesti. Ampun jenengan menika kula kinten nggih kurang gaweyan. Nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangreh sangganing para titah. Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepinginan kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa. Monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayiwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa to? Kula nuwun prisa. Kakang Narada, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin boten gathuk tuwin boten condong miwah boten mathuk kaliyan Kakang Semar. Lut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun prisa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun boten jenak. Semunipun boten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan Panakawan. Menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten prayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala, undu-undane ya sarwa ora becik. Ning nek tandurane kaya apik, undu-undane ya sarwa murakapi. Menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gedeng kaliyan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Narada, punawi? Mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Nyatanipun kula menika kami tuwaning kayiwangan kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih kedah kula mutaken
Menawi adik guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa warah nampik pitutur becik, nggih monggo panjenengan ngggali pangaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandang wirang merga saka pokale Panakawan, ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodo Kakang. Nggih, monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka semanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati wonten timbalan Pukulun. Penyarian nggih wonten timbalan. Aja ingkang cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang. Ulun paringi Purbawasesa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten Pukulun menapa dados dawuh paduka badhe kula estakaken. Nggih, mekaten Pukulun menawi dados paduka badhe kula estakaken. Inggih Pukulun ngestakaken dawuh. Nggih, Pukulun ngestakaken dawuh. Sekarang ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Ada menyang ngono nek ada kewirangan apa aja dundang Narada. Kakang Narada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Mangke menika kula niki kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu nggarap pun cekap semanten. Nah ngaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton pernyanyi adik guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu. Nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking anggrang-angring kautamaan kula nuwun sewu kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah ngaten lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang badhe mbondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kekiatan merga atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Monggo. Ajeng mancemluke kawah, ajeng mancemluke wajan menika. Panjenengan iki gadhe Purbawasesa. Wis kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir apa piye? Ming semagoh karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Kowe ora ngerti, mungsuhmu iki ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Nek arep do mlebu ICU ana do mangkat tekan. Remuk kabeh kowe. Arep Yama Dipati ku to njabut nyawa, kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarian mangkat dina iki niki ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Warudaya pak. Buk bolang kali codhe sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Remone lelakon apa to Hyang Pramesti Bathara Guru iki pendak-pendak dikandhani kok ora nggugu ae. Wis tak tontone wae kaya ngapa kanan kedadeane. Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni
anggeni maya Wisnu Pradenta bisa anggeni maya Wisnu Pradenta wah dewa do tekan kene ya Tru heeh monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya kaya demit ya Tru heeh ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak nglabuhi karo celeng gudiken iki mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki jane kuwi ngopo to Gong kowe jane ikhlas ora ewangi aku nek ora ikhlas ora masalah do mulih ngono wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wis setan we ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki bapak wis ngendika to jane sumpahku ki ora ana apa-apane wong aku mung ngomong apa anane ning mergo guru ki jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak pekasan sumpahku iki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene ngerti to kowe iki jane ora mbelani aku ning mbelani bapak iya perang lah kowe ngopo lho lenggahan ngunjuk kopi nonton wong perang biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok wis didilat mbun-mbunane gareng wis ora terdas apa-apa ya Reng kowe iki ora kok mung ora terdas kowe mangan balungane ora terdas ya Reng ya sekarang untune wis entek kaya maju siap gerak tak siapke linmas ki arep tuman ora wis dadi wis tak dadekke keamanan kok cangkemmu lencangkemmu kok cangkem Suraham Sembrono minggira nek pancen kowe moh perang kowe mundura tangane karo Petruk heeh pasrah keselamatan ya Mas iya aja kuwatir Dik heeh tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelari wang-wang iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan? Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh, pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora Truk ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Wajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang jabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Nah. Arep nggo apa nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge jabut nyawa aku jabut sik. Monggo lek ku jabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Iku senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Lho nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk.
Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula, ya Nalagaring ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula, ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur, ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula, ya Gareng tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula, ya Petruk ndak tampa. Yamadipati bekti kula, ya Bagong ndak tampa. Ora ngecer. Wajabnya wajabat untukmu. Wonten menapa pukulun? Nalagaring pripun? Aku entuk dawuhing Wang Pikulun Jatimurti, ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning Kahyangan, tak cemplungke ning Kawah Candadimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa, kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa Nalagaring. Setyaki tinunun, waduh. Gadanira wirang tumandang. Ben Bathara. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Nah iki ngopo iki ora. Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, buk terus rek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena ngapa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu, mang maju. Kula ladeni Bathara Penyalian. Arnendi
Dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Krong. Ngapa ya muda iki? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon Buddha. Tunjuke sik, tunjuke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe. Gong, ora wis didilat. Bapak nunggon bun-bun to. Jajal, gue ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Ding. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane iki ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat lho. Weh, ladar kowe njabut aku ora mati, tak jabut kedadung. Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe iki Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu.
ngamuk mataku lamur apa ya? Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur senane ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen delepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ora ngono ndadewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Wih, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus, ayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu naik kene. Ya. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Oh. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak ki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun, tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Loro gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karo aku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora.
Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggane omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten inggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek kowe arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun. Nah ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo pati uripku aku ikhlas. Wis ketok paido le. Katresnane kakang-kakangmu ketok paido. Aku munggah ning Kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegel aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjen setan tenan. Ya truk mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak kle. Palugon laguning lekas lukita linut ing
Lu kita lek nuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu es mamring sepi iki monggo mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa gak Semar malah minggat Gareng ya melu Petruk ya melu terus piye iki tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku nginggati masalahku wis kena aku rambut didaya sapa ya sedulurku sing iso bantu karo aku ki monggo Semar ki woi jandeng kelingan aku Semar ki duwe kakang ya kuwi kakang Tomblok Togok wah siwa Togok arep tak jaluki donatur anggere ora ngegawe tonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Mbila tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun pambiyantune Siwa Togok. Ki bapane ora tak slametke, Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Togok aku rawuh wae. Aja kaget penggalemu ya wae, siap-siapke kabeh bondo didelekke. Ndak tak colong wae aku teka tenan wae bektiku katur ya wae. Teka-teka kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wae, aku ngaturke bekti ya wae. Ya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Ndeng bilung lali aku. Slamet, wae bilung. Bektiku katur ya wae. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tuwa tampan ana. Tak gegem dadaku kok cilik terus to, wae. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, wae. Heeh, sehat. Siwa Togok sehat, wae. Ya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedawa, wae. Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, wae. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa e, Pak? Gambarku no. Ae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah, rak tenan to, apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sendelke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kene iki padake abdine Ratu Gong Binathara wis gambare tempelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakmu kabeh. Ya.
Dedrek rembukane aku iki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nang nganti aku ra kelakon bangun desa. Aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke. Bako. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ra percaya. Lah kok jebule tenan. Jebule tenan piye? Pikulan, pukulun. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tak go ning kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petra ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilarani le seneng main ngono ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOG-OG. TOG-OG Togok. Aku pasrah karo Siwa TOG-OG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuking gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala, Balapata. Cingkara Bala, Balapata. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu
ana ing Karisela matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Pakayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa cingkara bola-bola apa to? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa we? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nang dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka ki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ana ing kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathukke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki lek dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga iki karo kowe, Gok. Kok meneh ora. Siwa. Ora omong. Ngampet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewes. Ya wis, tata-tata. Gewis tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandene Dewa Ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Lurah Catugara, ilang wujuding Lurah Bagong nenggih panenging Pandhawa Satra ing Madukara Raden Janaka. Jan arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa, Gok?
Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ora gaya. Kanggre ora Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tekan. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Toga. Padha-padha. Aku tuturna dalan sing anjuk marang kayangan Toga. Malah jijiki. Wis ben nengke wae ora. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Lasangku gending. Aneh-aneh ora. Lan nganggo gending Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng kayangan Suralaya mawi gending lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Tegu. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyangkok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjuk ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ana togong. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo Togok budal dina iki Togok. Leru kamar. Kenangan sutung dandiling dandilanta telan trundung gendung kenang sutung dandiling dandang telan sutung telan ketundak dandang
edan nuntung jenan nang mbok mau tak dandani liyane. Kok dadi wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang tung jen. Nang tung blakon tak tung jen. Nang ngapa emang degok? Lha mlaku ki biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasani Janaka kok edan. Gah aku nek ngono kuwi engko tak walik tak dandani demit. Gah. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo. Ayo mangga ora. Kakang Ismaya sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking Janaluka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martiu Kundha Manik Kakang lah kok dadi kaya ngene kahanane. Nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru. Dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Ndak kira nek pancen kowe kuwi wis duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rina mboten wonten jamak limaripun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya Kakang Lolo Gareng, dalem Pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugata sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya Bali Martiu Kundha. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angrak anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan ki apike ora kaya donya kaya reng. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Heeh, diantenan kok ambune wangine kaya ngene, garu rasa mala. Lho, iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Heeh, iki. Mula kowe karo aku ki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak, kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Wilur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Narada. Kelawan dawuh Kakang. Lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti kula katur kula Narada. Iya Nala Gareng. Bekti kula katur kula Narada. Iya Petruk tak tampa. Pangestuna nampanana ya. Kula pun dinggo jimat. Nggih kula pun dinggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ingkang aturaken menika tumus dumugining batos
Mila wiwit dinten sakmangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar. Ya. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyokra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya. Nun inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Malah sakmangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya. Dinten sakmangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata inggih menika pun jambu dipunirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Waduh, Truk. Arep disuguh jambu metemu. Jambu apa ya? Jambu dipunirmala, jambu mete. Jambu dipunirmala ki apa, Truk? Kuwi daraning para dewa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelem pertangga jiwa. Pelem pertangga jiwa. Wah, rasane kaya ngapa ya, Truk? Ah ya kurang ngerti. Iki kanugrahan tumraping awake dhewe lho. Ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipunirmala, pelem pertangga jiwa kejaba awake dhewe. Berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki wah, bejane ora kurang-kurang ya, Truk. Heeh. Menapa kula inggih dipun parengaken ngicipi jambu dipunirmala apa ulun nula garing ulun keparengake pelem pertangga jiwa ulun keparengake. Wah tekan omah Bagong arep tak abapi. Terus Bagong takon mambu apa Reng? Iki abab jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa. Heeh. Belum tahu Bagong nek mangan ming pelem pentil wis dilatih sak tlutuhe. Ha iya ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye Guru? Menapa ing kula aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ora njaluk lho mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning ewadene aku mbok paringi. Lha piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Miat langeneng kalangguan aklar andan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ing Indra wonten timbalan cawisna dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa dimen didhahar dening Kakang Ismaya lan nala garing apa dene Petruk niki ngestaken dawuh pukulun enggal budhalo Bathara Indra marekaten prayatna semuriris marekaten prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken. Ya matur nuwun kalian menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Ngrasake kaya ngapa ta tirta amerta tirta kamandanu omben-omben dening para dewa. Waduh jambune gedhe-gedhe ya Truk. Kuwi tela apa pelem Truk?
Lonjong kaya ngono. Ha pelem mertangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae terus. Ah iya. Menawi tetep mekaten, Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing den rahapi dening Kilurah Semar Badranaya. Nalika semanten datan prayitna Kilurah Ismaya. Nalika semanten pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Satemah Kilurah Semar andhahar daraning para Jawata plak kapidara datan enget. Semanten ugi Kilurah Nalagaring tuwin Kilurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagyat pikulun Bathara Narada wau. Ayo terus ndak selantek. Bapak dokoh banget ya. Nadyan limpat dikaya ngapa? Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya. Kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasina. Indra wonten timbalan. Ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile. Papana ana ing pinggiring candra dimuka. Wahyane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang tata iki Bathara Indra. Perkencang aruga yang paham. Nuwun sewu lho, Di. Mboten areges kula menika badhe wantun dhateng panguwas Patungadi Pramsi Bathara Guru menika mboten. Namung lah kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandu wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Monggo menika papan suci. Menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan. Lah kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Kula menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Patungadi Pramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Nah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Sareng dipun dhahar dening Panakawan ketiga tumuli kantaka mboten limut Purwadasina. Dalah nyuwun mampunten menika lampahan menapa? Menika lelakon menapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Lah kok panjenengan Adi Pramsi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Narada, sampun to. Mbah inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jer menika ingkang kula jangka slaminipun gesang. Kakang Narada kula aturi kendel. Kala wau sampun paring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu nggarap. Ala becik nglampah menika badhe kula sandhang piyambak. Lah kula menika namung ngemutaken. Sampun Kakang. Kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal. Menika wonten astanipun pun Jatimurti. Monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho, Di.